ana yoga ya yoga buta ana sinden ya sinden buta nanging wis dadi putri buta ana dalan buta nanging wis insap warna-warna busane Sang Prabu Bawanaraka Sura ing Cinandra kanthi kaya panjraing Puspita.
Nimas Bendoro wong ayu sing kaya godhong tunjung netrane. Yayi Pregiwa ana lumahing jagat uriping langit ora ana wanudya sing kawawa jiret rasaning atiku. Kajaba mung sliramu wong ayu Nimas Yayi Pregiwa. Kakang Mas Gatotkaca. Kepriye wong manis? Semanten ugi raos kawula. Rinten pantaraning dalu mboten wonten ingkang hangreridu kejawi namung wewayanganipun paduka Kakang Mas Raden Gatotkaca ingkang tansah sanja wonten pungkasaning pangimpen Kakang Mas. Apa prasetyaning Yayi Pregiwa marang pun Kakang wong ayu? Kakang Mas, kapalang ana mlumpat karanteo medhot menawi kula pun Pregiwa mboten kasembadan sesandingan kalian paduka pangeran badhe kula entengaken pejah kula Kakang Mas. Kang katulu raroncen melatip. Kakang Mas Gatotkaca. Ana apa Yayi? Aku sayang peyan. Malelo katong-tong rina wengi amung
Kakang Gathut rak tresna tenan to karo Yayi Pregiwa. Bengkan dadaku, jubuken jantungku. Aning atiku ora ana tulisane wong wadon liya kejaba mung Yayi Pregiwa. Babuntone pantes diku dununge wong manis ingkang maweh muyung sok yen wis kelakon seliramu Yayi Pregiwa dedaupan kelawan aku Yayi Pregiwa kepengin duwe anak pira 24 akeh mendek yo ben to Maragage tutukna kidung katresnan iki wong manis. Nyapa to jane kok nyawangi aku karo mesem ae. Kowe mundak gedhe, macakmu saya apik. Wis saya gedhe macakmu saya ngerti karo kebutuhane wong lanang. Lah piye nginep apa piye? Tutukno wong ayu.
Rama Paduka, Rama Kyai Werkudara lan Rama kula Kanjeng Rama Janaka sampun sami sarujuk. Paduka kaliyan kula kantun nengga dinten ingkang sampun dipun temtokaken Kakang Mas. Iya Yayi. Nanging wonten napa lho? Kok nitik saking lekering wadana jaiting netra kang sarta tepunging wimbo. Kok kados wonten gembolaning perkawis ingkang kineker pangeran? Yayi. Kados pundi? Sakwetara Tri Ari Kawuri utawa telung dina kepungkur pun Kakang nampa sasmitaning dewa lumantar pangimpen pergiwa. Paduka Kakang Mas Gatotkaca nyupena menapa lho? Yayi. Pun Kakang ngimpi sajroning dedaupanku kelawan sliramu Yayi Pregiwa. Ana dayaning ombak utawa banjir bandang ingkang hanempuh kasatriyan Madukara. Iki kira-kira pratandha apa ya Yayi? Ratu saka negara Tunjung Langkaban Prabu Yaksa Pradengta iki. Apa? Hei!
Pandhawa tata gati wisaya Ngendriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan warayang Ponco Bayu Ponco Bayu wisikan pagelingan limo lole sumolole sumorate emprit gantil buntute omah joglo hawala iki ndak waspadakake murid siswaku Prabu Yaksa Pradenta saka negara Tunjung Langkaban kang wis marak ngadhep marang pun Bapa Pandhita Durna. Nuwun inggih Bapak. Gugup garagapan kula nampi timbalanipun Bapa Durna ing Sukalima. Wonten babakan ingkang pundi dene kula katimbalan marak ngayun menawi kenging winedaring akathah suwawe kula aturi paring dawuh Bapak Yaksa Pradenta kula wonten dawuh saking ilmu aji jaya kawijayan kabeh wis ndak paringake marang jeneng sira kulup ora ana ilmu ora ana kawruh kang ndak eman marang jeneng sira ngibarat sok glogok banyu ngedun paribasane nganti sira sak mengko wis kelakon dadi ratu kang kondang kaonang-onang kajwara saindenging jagat raya. Bapak Guru, piye Yaksa Pradenta? Sedaya kala wau boten saged kula gayuh tanpa lelabuhan paduka Bapak Guru Durna. Dumateng kula pun Yaksa Pradenta. Bagus, dadi kowe ngakoni kowe iso pinter, kowe iso dadi wong kondang, kuwi sing ngundangke Begawan Durna. Awit saka lelabuhanku. Inggih, kula dodo. Bagus yen pancen kaya mangkono. Lah saiki kanggo nater ketrimaning uripmu ana jejibahan tumrap sira Yaksa Pradenta kang kudu sira lakoni. Sumangga kula aturi paring dawuh. Kula sampun samapta ing gati sawega ing diri nindakaken sedaya jejibahan menika kangge nyembuh dharma bekti kula tumrap paduka Bapa Guru Durna. Mangkene ngger iki putuku si Lesmana Mandra Kumara lagi gandrung kepaung kelawan kembang Madukara anake muridku Janaka kang sesilihe Dewi Pregiwa. Kamangka kembang rawat ujare Mbok Bakul Sinambiwara si Pregiwa mau wis bakal kajatukrama dening anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca. Tekse
Gatotkaca bakale dadi pepalang anggone putuku Lesmana Mandrakumara. Anggone duwe kepinginan sesandingan kelawan si Pregiwa. Yaksa Pradenta. Lajeng kersanipun Bapa Guru kados pundi? Didom gaweane. Kados pundi? Gaweane didom. Dina iki aku kang bakal lumarap ana Madukara. Muridku Janaka bakal tak koroki kupinge. Supaya gelem murungake utawa mbatalake dedhaupane si Gatotkaca lan si Pregiwa. Lah dene kewajibanmu Yaksa Pradenta. Kewajibanmu ya kuwi kowe kudu bisa cilik gawe lara gedene mateni anak Werkudara sing jenenge Gatotkaca. Nanging piwelingipun Bapa marang jeneng sira kulup Yaksa Pradenta. Anggonmu mateni Gatotkaca. Aja pisan-pisan ngaku murite Pendhita Durna ing Sukalima, ngibarat wong mancing kena iwake nanging aja nganti butek banyune. Lho nggih ngestaken dawuh. Piye? Kowe saguh apa ora? Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Sagah Bapa. Saguh? Sagah. Kula pun Yaksa Pradenta sakwadya bala kula saking negari Tunjung Langkaban. Ingkang badhe mejahi pun Gatotkaca. Bagus. Putuku ngger. Bocah bagus, bocah jentara. Lesmana Mandrakumara. Kula wonten dawuh eyang. Ora wis madhep mantep to? Tresnamu marang genduk Pregiwa. Sampun eyang. Menawi kula batal anggen kula rabi kalih nonok Pregiwa. Luwe becik kula mboten rabi sajeke urip. Barang kula badhe kula nggurke selawase eyang. Aja eman. Wong duwe barang kok nggur-nggo nguyuh. Apa-apa ki kari pambuti dayane? Apa-apa ki kari rekayasane kepiye? Reka dayane piye? Ngestaken dawuh yang wae. Yaksa Pradenta. Ye, kowe wis romanti kulup. Nggih sampun kepara. Halilan kula nyuwun pamit saha tambahing pangestu. Mugi-mugi lebda ing karya anggen kula nyirnakaken pun Gatotkaca. Duga-duga ginawa ngati-ngati aja nganti keri. Suraka palapa sing dadi lakumu kang bisa anyembuh lanang juritmu. Nyuwun pamit Bapa. Budhal dina iki ngger. Prawadya sama samapta wasiyaga arsa anggelar baris manunggal sajuru-juru kumlebet kang bandera tambur trompet gong beri munyo mangungkung prawadya bala palapa manunggal sigra lumaris.
tunggal setia sapi praya rapi rantas malang putung bela negara.
Pedot pisan. Ramene kaya ngene selawe jane wis murah lho jane. Ladrang pendet leng-leng ramyan ingkang sinar tansah santi
sasangka kumenyar sinar tansah santi kunjung mriyang agung asas santi niskalane kumalane pramudita sirnane kang sifat durjana sinap lumaruta binarungkong satinaku ringgit perwa kang gumalan amor pentayonar butuh wibara ningkang carita kang sinungging pralampita kinupet wangan budaya sang yamar suti darmaning reka utaman satema mangirayu sang yamar suti darmaning reka utaman sarema mangirayu salami uruming mulat uruming mulat surap sari ruming mulat surap sari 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 Iwang suksma mangadi luwih payungana marang panjenengan ingsun sumrambahipun tumrap para warga bebrayan gung ingkang gesang wonten ing kasatriyan Madukara nyuwun sewu dereng dangu rawuhipun Kanjeng Bapa ing Sokalima Bapa Panemban Begawan Durna ing kasatriyan Madukara kang putra pun Arjuna ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk dumateng sahandhap pepada paduka duh Bapa ing Sokalima lole sumorate
pedhok ning dungkul dadi alas-alas dadi wana dongkrek monyor. Iya. Ngger anak lanang si Janaka. Banget panarimaning pun bapa dene jeneng sira ngaturake pambage Panakarama marang pun bapa. Wis ndak tampa tiba sepadha-padha ora liwat puja pangis tawaning pun bapa tumanduka marang Angger Janaka. Sanget anggen kula mundi pangestu paduka ingkang murmentah kula kalongaken jangga kapetek ing pranaja rumeketing wardaya mugi anyembuhana kayuwanan kula. Sumangga kula aturi lenggah ingkang prayogi duh Bapa Panemban. Ya, Nger Janaka. Kaya ora kurang kepenak anggonipun Bapa lungguh ana kene Dananjaya. Paman Harya Sengkuni rawuh andika paman wonten Madukara mriki manggih karahayon paman. Nuwun inggih, Nger. Waleh menapa anggen kula sowan Madukara mriki kalis saking rubeda mboten langkung. Salam taklim kula kunjuk dateng anak Angger Janaka. Sanget anggen kula nampi. Mugi andayanana bagya kayuwanan katuran lenggah pinarak ingkang prayogi paman. Inggih, Nger. Semunipun boten kirang sekeca malih anggenipun kula ngabiyantara wonten Madukara mriki. Bapa Durna njanur gunung Kadingaren paduka bapa ing Sukalima rawuh sarimbit kalian paman Patih Sengkuni. Baya wonten wigatos ingkang pundi? Suwawi keng bapa kula aturi paring dawuh. Keng putra nyuwun katerangan bapa. Purwa Madyawasana samendang tan ana kang karempit. Mbok menawa ana sisiping tembunge pun bapa diagung pangaksama ya Juna. Nuwun inggih Bapa Panemban. Janaka kula wonten dawuh. Pun bapa prapta ing Madukara iki amung bakal nyocokake kabar ingkang sumebar pawarta ingkang warata. Apa pancen bener kepara nyata dina sakmengko jeneng sira Angger Janaka arep besanan karo kakangmu Jodipati. Apa bener sira Arjuna arep besanan karo kakangmu Werkudara, Nger? Lakar kasinggihan dawuh jengandika bapa. Anak kula Pregiwa sampun kencan rembag kalian kulup Gatotkaca namung kantun nenggo kepyaking damel sekawan dasa dinten melih duh Bapa Panemban. Alah slendro sing dadi rasaku kulup. Kaget krungu kabar iki. Kosek Engger, kosek. Jane jeneng sira Arjuna iki isih nganggep pun bapa iki gurumu apa ora? Kados pundi bapa? Jane Pendhita Durna iki isih kok anggep
anggap gurumu apa ndak Janaka? Paduka Bapa mboten namung kula anggap minangka dwija kula. Malah kepara. Kula anggap kadidene Sudarma kula piyambak. Kenging menapa? Kenging menapa kok pun bapa ngendika ingkang kados mekaten. Kowe iso nggelar, wajibe kudu iso nggulung. Yen pancen jeneng sira Dananjaya, ngaku pun bapa iki isih mbok anggap dadi gurumu. Pendhita Durna isih kok anggap dadi dwijamu. Jajal saiki tak takoni. Apa kewajibane anak marang Sudarma? Pangsulana Arjuna. Lho nggih. Kewajibanipun anak dhateng Sudarma menika mboten sanes kejawi namung mbangun miturut menapa ingkang dados dawuh pangandikanipun Sudarma. Yen Sudarma kandha ngidul, sayekti Janaka nggih badhe ngidul. Nek Sudarma kandha ngalor, anak inggih kedah ngaler. Yen aku perintah marang jeneng sira Arjuna, kon nyemplung aning segara geni. Apa sing dadi prasetyamu Arjuna? Mboten kok namung ngemungaken hanjegur wonten ing segara geni. Senadyan to kula pun Janaka dipun utus kalian Bapa Durna ingkang kula anggep dados Sudarma utawi guru kawula. Badhe kula tempuh, badhe kula lampahi senadyan awit kewajibanipun anak marang Sudarma inggih menika mboten sanes mbangun miturut Paduka Bapa Durna ingkang dados dwija kula pundi menapa ingkang dados pangandikanipun. Bagus. Yen jeneng sira Arjuna, Janaka, Wibaksa isih nganggep aku iki gurumu. Kepara mbok anggep wong tuamu dhewe. Kenang apa? Kenang apa kok Janaka arep duwe gawe mantu ora matur pun bapa luwih dhisik. Premara reh mangus wong yo ngambrangang. Kadhi karonaning kaswasih ring marga memalakung. Risang ganta mastrat maca lengleng lalu mangulati. Surya mangrangsang wayah, Surya mangrangsang wayah. Umyus amara bayanto. Ayo. Ayo. Saiki wangsulana Janaka. Yen aku iki isih mbok anggap dadi gurumu, yen aku iki isih mbok anggap bapakmu. Kenang apa? Kenang apa arep duwe gawe mantu, arep duwe gawe geden-geden, ngundang dulur adoh, dulur cedhak, ngundang tangga teparo, lah kok babar pisan ora nyinggol pun bapa kamsutmu piye? Duh bapa piye? Jalaran saking katahing jejibahan ingkang sinangkul pundak ngantos kula lepya asung pawarta lan matur dumateng jengandika Bapa Durna. Sok-sok neh aja dibaleni, ha? Sok-sok neh aja dibaleni. Mergo ngrabekke anak ki ora waton grusa-grusu, ha? Ngrabekke anak ki ora mung kanggo sedina rong dina, nanging sepisan kanggo selawase. Tur cara wong tuwa-tuwa biyen arep ngrabekke